kono no. Bung percil. Assalamualaikum. Ngetotne lho, yo. Lagi bose Pak Tet. Lho banyune aku sapa kowe? Marah. Boleh jalan. Kene pas jam jalane. Bersama Kak Percil di Banjer. Yo guys, iki sing zero vlog-vlog are Cak Percil. Monggo. Matur suwun. Oke, wis sampai tempat iki. Bung Kuntet. Forward Bandung. Bener khususipun Bapak Bapak ini mau live di sedulur Pambrejo sak monco acara dia Percil di Paiko Paiko juga awas lo kok kena telek pinggahipun datang panggung di sana iringi selangkahipun alit kentoikan bebulus YouTube-nya lagi kok, Pak Sari.